yen to pancen ono Paman Rangga luwe man jimat sapa punden kula. yer umbaran bocah bagus papulunanipun paman. Yo dawuh lurae. Manuk gereja lengulengan. Ngemok rodone petengan lurae. Ora ngono ya yo. Pripun lurae? Manuk gereja lengulengan. Nemu bejo kemayangan. Nggih lurae. Kok nemu rondo ning petengan. Berarti aku salah lurae. Ora kena yo yo. Nggih lurae. Man paman Rangga luwe man. Kapiye yer umbaran? Kula nyuwun gauh. Kula nyuwun rabi nggih man nggih. Umbaran pancen sapatine wong tuamu aku kang ganteni dadi wong tuwa. Ngaten nggih man nggih. Paman Sako nata kori jambe suruh ing wanita ngendi sing mbok tresnani umbaran. Reketek gedebuk jemblem. Paman Rangga luwe man. Wanita ingkang dados pepujaning manah boten sanes namung Sobo Siti ketotot wungu. Piye? Umbaran Paman Rangga luwe man. yen to sira sendaku pun paman wong tuamu sepisan kowe golek wanita liya pun paman sabuh kragati ning siji aja Sri Sobo Siti Kencana Wungu. Waduh ketok matek yen bangkaya man. Menawi kula boten saged gauh kalih Sobo Siti Kencana Wungu. Keduwung puput jagat kula man. Umbaran Gauh panganan jika apa sira kelingan akeh raja pati Majapahit kabeh mau saka tumindakmu Sindura Rangga Jampi winjih man. pungkasan Rangga Jalur mati saka tanganmu sepisan meneh umbaran kowe bocah bagus sing tak gadang-gadang mulungke niatmu yo ngger. Paman Rangga luwe man. Tapi Mbon dados sumpahing batos. Menawi kula mboten saup kalian Sobo Siti ketotot wungu luwung kukut jagat. wah iya umbaran Atas lurai. sak limah tembungmu ngapangke mripat nganyelke atiku Paman Rangga luwih jahat yo. Lurai. Aku kudu piye yo. Kudu wani lurai. Aku kudu wani. Paman Rangga luwih man. kabeh Dika mboten saged kula ajeni. Kula wekdal samangke wani dhateng jenengan dika man. kowe wani karo aku kowe umbaran sepisan meneh aja tok bajoki melawan ning tanganku dibori silam ora sigar tak kuloni kowe umbaran Paman Rangga luwih. kapiye Nuwun sewu kula badhe nungkak krama. Kepeksa kula wani dhateng jenengan dika.
Apa bandamu mbok karo Rangga? Namung kegiataning batos kula man. Keparat. Wani karo nanging katuran pirsa Kanjeng. Apa milih agemanan dalem Mahkutha Kala sampun nuwal saking pustaka Kanjeng. Bener. Wong Sawati maring dawuh agemaku Kala Kabupaten Tuban iki suwal saka mustakaku. Eling-eling jenengo sira dadi pasuksen. Besok yen to dadi kutha dadi watu kala. Umbaran, umbaran.
minangka dadi seksi meneh. Besok bumi iki yen dadi kutha dadya Pandan Sumping Umperan. Sakit ngayomi dateng Kanjeng Adiwakti ngantos song-song tunggul naga sirna menawi wonten keparengipun kula badhe titip pelih. Niki, titip pelih menapa, Paman? Bojo kula katembin kemawon bobot. Sampun wancinipun lairipun kok nang bayi. Kok pilih mangke Gusti Putri. Anak kula sampun lair. Paman, panjenengan kiat-kiatake, Paman. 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 Kula nyuwun menawi anak kula mangke lair jalu utawi lanang. Mangsa borong anggenipun badhe paring jimat asma.
menawi anak kula mangke lair wadon utawi pawestri. Kaparingono jimat asma Sri Wuning. Paman. Mbokne, aku njaluk pangapura. Mboten ketang namung sekedhik. Saged to mangke anak kula nempil kamulyan wonten ing tumbah. Kula nyuwun pangapunten. Kula badhe estuhaken paman. Niataken paman. Ya. Arep Paman. ya.
Ya isi. Ojo ngladuk ning ati kejeron ing panapa. Jroning pun kakang buka lawan sejarah sing wis ngadeg. Teges pun kakang ngrasorke lawan sliramu kuwi ora. Yo mergo banget gedene rasa tresnane pun kakang lawan Yai Sri. Yai Sri. Senajan iki putrane abdi. Nanging ana ing Kadipaten Tuban kene ki wis karengkuh. Wis kaanggep minangka dadi kulawarga ana ing Kadipaten Tuban. Saya maneh Sri Uning pancen lahir tumusing batin Kakang Wiratmaya tresna prawan sliramu. Pengangkaipun Kakang sliramu besok keng bakal dadi sisianipun Kakang Yai Sri. Sliramu rasang duweni penggalih keng maneka warna sing wigati marang apa sing dadi gegayuhanmu lan gegayanipun Kakang besok uga kasembadan ana ing jroning temantenan. Mas Wiratmaya. Yai Sri. Kula menika tresna sanget dhateng panjenengan. Semono uga pun Kakang uga tresna banget lawan sliramu. Kagem ngantepaken raos tresna kula dhateng panjenengan. Iya. Kula badhe saha prasapa. Arep sumpah prasapa. Benjang. Yen to kula boten saged gesang bebrayan dhateng Kang Mas Wiratmaya. Wong becik, pejah kula kagrocok gaman sewu. Loh, Yai Sri. Agenipun raos tresna kula, Mas. Apa ora kebacut nggonmu duweni prasapa ana ing pengarapanipun Kakang? Yo. Ning kene pun Kakang wis bisa ngrasake. Gedene rasa tresnamu keng kok tujukke marang pun Kakang. Yen kaya ngono sumpah lan prasapamu. Ning kene pun Kakang uga bakal sumpah lawan sliramu. Badhe saha prasapa. Yai Sri. Kang Mas Wiratmaya. Umpama kok besok pun Kakang ora bisa urip bebrayan lawan Yai Sri. Besok patine Kakang dikroyok wong sak negara. Napa sampun panjenengan penggalih menika, Kang Mas? Tak imbangi marang apa sing dadi sumpah lan prasapa. Kepiye? Endah boyo bingahipun manah kula nggih Kang Mas. Yen kula menika kaleksanan gesang bebrayan dhateng panjenengan. Yo kabeh mau sing kudune aku lan sliramu kuwi budidaya. Senajan to perkara iki durung dimangerteni Kanjeng Rama. Besok
yen to wis titi kala mangsanipun kakang kuwi buka utawa matur ana ing ngersane Kanjeng Rama pun kakang bakal enggal-enggal matur. Ya Sri. Kang Mas Wiratmaya, Tak yo lega to. Jroning sejarah utawa lelakon sing wis kawuri wis dibuka kawan kakang. Kapara tresnamu wis ditampa lawan Kakang Wiratmaya. kula kinten ing jagat menika boten wonten tiyang ingkang bingahipun kados kula kok Kang Mas. Kaya-kaya wong keng nandhang lelara mataun-taun dina iki bisa entuk pusada sakwising tresnaku lan tresnamu kuwi bisa nyawiji. Sing kados ngoten Kang Mas. Ajine kaya ngene. Ya Sri. Kang Mas Wiratmaya. Juning pun kakang anggep sih lawan sliramu apa sliramu besok ora ngujiwake marang penggalipun kakang. Kang Mas, sak sakit-sakitipun kula menika padose dhateng panjenengan ingkang prayogi Kang Mas. Kaya-kaya senajan sawetara caket lawan sliramu. Juning penggalipun kakang wis ra bisa pakapan. Loh, mulai kang sudah Yai satu. Kang Mas Wiratmaya. Wis suwe mau nggon mapan ana ing Taman Kaputren. Nembe sawetawis Kang Mas Wiratmaya. Sugeng rawuhipun Kang Mas sadaya. Yai. Kan kaya dene entuk berkah saha pangestunipun Yai Sri. Anggonku ngadhep ana ngersane Kang Mas Wiratmaya kalis ing sami. Mung puja astutine wong tuwa sliramu kamajep manungsa Yai. Sangat empami Kang Mas. Boten katalupan ingkang rai ngaturaken sungkem mugi konjo. Wah. Wis tak tampa gawe bunga atinipun Kang. Aku njaluk lungguh sapetara Yai. Kados ngaten ngestakaken dawuh Kang Mas. Yai satu. Inggih kula Kang Mas Wiratmaya. Dadake kaget ing penggalipun kakang. Dene Yai Sadara karo Raya Pramu ana ing Taman Kaputren. Iki mojane tindak lake apa pancen ana wigati keng magepokan marang Kakang Wiratmaya. Ning saderengipun pangapun kendhalem Kang Mas Wiratmaya. Awit kula menika sampun kumawantun ngganggu marang kamardikanipun Kang Mas Wiratmaya galah Yai. Ora sah kaya lha wong iki mau yo pun Kakang ki lagi wae pirunggan lawan sekadang slirane kok. Dadi ora mesti masa kakang. Mereka kados ngaten badhe kula lajeng. Heeh, ndak. Piye? Yektosipun anggen kula ngadhep wonten kersanipun Kang Mas Wiratmaya menika. Sepisan menika kula kapang kali Kang Mas Wiratmaya parandene Yai. Ingkang kaping kalih. Amrat pundi dawuh parangesani Kanjeng Rama kang supados kula menika tedhak wonten ing taman kasatriyan. Dawuhipun Kanjeng Rama kapurih Kang Mas Wiratmaya sowan wonten kersanipun Kanjeng Rama. Oh, cetane sliramu nggone teko ana ing Taman Kaputren kene mung diutus lawan Kanjeng Rama. Keng supaya manggi lawan pun Kakang yen to pun Rama iki dina ngersake sowane Kakang Wiratmaya kados mekaten. Ya. Marang gawe Rama wis tak tampa. Ya aku kok tak ndang sowan ana ing ngersane Kanjeng Rama nanging umpama pun Kakang sowan ana
ngersane Kanjeng Rama luwih prayoga sliramu sing matur ana ngersane Kanjeng Rama luwih dhisik. Oh, kados. Kepareng kula badhe pamit ya. Kaya ngono Jaya. Kyai, Kang Mas Sandoro. aku njaluk pamit yo ya. Iya Mas. Sing hati-hati ya. Kang Mas Sandoro. Napa sih Kang Mas Sandoro kok menika kok bali dateng panjenengan? Ya wigati kaya ning. Nanging babakan wigatiane apa pun Kakang yo durung mangerteni. Ya muga-muga ning kene ana sambunge wigati lan wigati. Tawi kados ngaten Kang Mas. Ngawetara pun Kakang tak ngadep ana mesane Kanjeng Rama. Kang atas sampun Kang Mas. Muga-muga Kanjeng Rama garing palilah anggone aku sesambungan katresnan karo Kang Mas Wiratmana. Reres sarato lore reres sarato iya Mas Menawa bener Kakang. Sik. Mengko dhisik di sana. Yo, Irit akeh para prajurit. Wong aku kepen ngerti. Sopo sejatine Mpo Sakro? aku Gonjang. Aku Wijan. Gonjang parandene wijang Saka Lamongan aku. saka ing kabupaten. Yo, bener. Baris. Goncangan wijang. Diwanu. Aku Sadoro, putra saka ing kabupaten Tuban. Sadoro putrane Tuban. Pancen ora. Sik, Sadoro, aku tak takon karo kowe. Arep Apa takon, bener iki wis teko tlatah Bojonegoro? Goncang lan Pewijang. Pancen ora sisip. Kento iki wis kalebu alon-alon ana ing kabupaten Bojonegoro. Dadi tenan. Kebeneran. Cocok. Cocok, Kyai. Iki wis teko Bojonegoro wis pas. Sadoro. Aduh, nggonku ninggalo ana ing Kabupaten Lamongan iki, aku kepengin tumuju ana ing Bojonegoro. Lah kamangka wektu dina saiki sliramu wis ngancikake sukumu ana ing alun-alun Bojonegoro. Ya wis matur nuwun karo kowe Sadoro. Dur sliramu kuwi ndi wigatya? Apa bener Bojonegoro iki ana sing jenenge Kumalaretna? Piteran ngenani pawongan sing jenenge Kumalaretna. Pancen ora sisip kento ana ing Bojonegoro ana putri sing jenenge Kumalaretna. Ah, bener Ji. Ngene yo. Putra ana ing kabupaten Bojonegoro. Sadoro. Adoh ninggalke Kabupaten Lamongan. Mung nampa dawuh saka ngersane Kang Mas Dipati Indra Katong. Kang supaya lamar ana ing Bojonegoro. Arep nglamar Ya, cocok. Kang Bok Kumalaretna. Goncang lan Kewijang. Kepiye Sadoro? Matur nuwun banget yen to kowe sakloron arep nglamar marang Kang Bok Kumalaretna. Kok matur nuwun sing tegese piye Sadoro?
yen to sliramu gelem menehi raja penglamar marang Kang Mbok Kumala. Ning kaya ngono. ana ing papan kene wis sakoron bakal tak kowe ngerti. Bab apa kowe? Ento tak umpamake wong nitih kreta. Anggone nitih kreta wis keri utawa randhat. Sing tegese numpak sepur kecer. Pancen bener. Sing kok iso kaya ngono iki piye? Maksude piye? Ora bedane kawan goncang Parandewijaya. Anggonmu duweni raja penglamar tak ibaratake wis keri. Sebab apa? Ento Kang Mbok Kumalaretna wektu dina saiki wis ana raja penglamar. Ora ana liya Kang Mas Wiratmaya. Tegese iki wis ana calon bojone. Pancen ora kleru. Ora gek calon wae. Yo calon. Ayo. Leres. Nek cara kowe piye nek gek calon? Calon iso dipisah. Ke lho niku. Piye di? Bacut lho. Wis ana calon iki. Apa balik ngono wae? Kok balik? Lah kek kowe entuk pidana terus piye ya? Samune pripun kok balik nang. Iya yo. Sadoro. Kaya piye goncang? Aduh, saka Kabupaten Lamongan. Wong betheke aku iki kepengin boyong Kumalaretna. Yo, Nur. Nek aku bali ning Lamongan tanpa bebarengan Kumalaretna, aku bakal nampa pidana. Bakal nampa pidana marang ratu Gustimu. Iya, Terus sing mbok karepke suminggir aku dalan sithik. Lho, Sadoro. Sadurunge karo janur mlengkung. Yen duwe hak terbut malah Kumalaretna. goncang lan kewijang. Ento tak doake tetembunganmu amanake kuping. Kabangake kuping. Ento Kang Mbok Kumalaretna wis kapacangake ka Mas Wiratmaya. Marang sok sapa wae sing bakal misah. Sadoro sing dadi Akeh prajurit Lamongan bakal nyingkir akeh.